Ayo tegak-tegakno. Bayangno ora iku kaya Rano Karno ngono lho. Wah, Rano Karno, Pak. Ketabrak truk maksudnya ngono. Bismillah, muga-muga mengke kula mboten guyu nggih. Aja guyu. Kula nek guyu nyembur, Pak. Wong bagus anten rasa atimu tresnoku. Kecupen. Kecup napa to, Pak? Ya aku mau. Malah kon ngecup. Ya kok mut bathuke apa piye ora kenek wong kuwi. Oh, mengke langsung dados sindang sekti mengke. Sawape apik lho bocah kuwi. Wong Pak, ayo niki, Pak. yo pelit-pelit lho. Wes. Ora dadake ora tega lho kuwi iki. Sing ikhlas lho lho.